Mengke bae nek bubuk sareng nggih kalih Mbak Wedok nggih. Nek guyu ta. Kaya manten anyar. Oh, sip, gitu, Mbak. Nara kursi napa? Berarti nara kursi kursi kan. Pak Panjar, Semarang. Baik, tang dalam kali sinten, Mbak? Sinten pun mau gampang. Oh, nggak tak mau. Oh, nggak tak mereka. Kaki dia tengkut di. Nggak yang mau. Oh, gerak. Gerak jalan, Mbak. Putra? Putra tunggal mau pasai mereka. Pasai. Medal, Mbak. Medal. Oh. Ah, terus nek dahar sing pundi? Nek bingung sono Allah sing keparing, Pak. Kok ora tak salah wis napa? Mbak kula kaya uwas. Nggih. Nggih, pinten? Sak kersa jenengan. Terus niki didandasi wingi? Nggih, kan Pak Bayan. Sing dandasi Pak Bayan. Oh, Pak Bayan mangape atine lho to. Pak Bayan. Wes kula nggih. Baik, aswane pinten, Mbah? Tuku kali 100 sampean. 100, pasé pinten, Mbah? Pasé 90 ya, eh. Ndian, ndian. Ndian, nggih. 70 ya, eh. Boten lah. Boten, nggih. 70 pun. Oh, nggih. Rian menangi jaman London apa? Nggih. Mungkin menangi ya. Pas jaman London, Rian nganu ngerti London mboten? Iya, kae si Mang. London dhewean ngerti mboten? Belanda. Belanda. Mau belanjang kalau mau jual. Oh terus niki didandosi saat niki pun tersi. Kadang cari kirim ngajeng tok kok. Hah? Ngajeng tok. Ngajeng tok pun di. Oh nggih. Oh lah terus kudune tekan pun di. Kalau ingin ingin bareng tak amat. Saya pakai tugel ini kok terbaik. Napa lagi yang tugel? Terbaik. Terbaik pun di cobi. Ini kan nih. Alas alas. Ayo maju. Alas atas atas ben. Atas atas. Eh alon alon. Loh, piambek. Oh, piambek lah. Baik teng pundi? Mriku. Mriku. Lah jenengan teng pundi? Bubuk sarene teng pundi? Bubuke teng pundi jenengan? Oh, sing mriki. Dibikang asal mboten? Tuku aku nggih aku asal. Asal nggih. Asal. Mriku omak ngapa iki? Oh, iya. Oh, sing kok. Sampeyan ta, Pak? Oh. Ya. Kok standar kok, Pak lah. Nggih. Ane pun didandosi niku gendenge anyar. Nggih. Gitu. Terus kasure nek cari teng mriki. Nggih. Teng amben to. Kula tumbaske amben purun mboten? Purun. Purun. Kalih kasur. Nggih. Nggih. Nek sare piyambak-piyambak. Nggih. Lho jare bojone. Lah iki guyu lho. Lah nek karo bojone kan mboten napa-napa. Nggih, Mbah. Ya. Mbah Ewe yo nggih ta. Bareng nggih. Niki mengke dingge tumbas anu beras nggih. Disimpen nggih. Dingge blonjo. Alhamdulillah. Tak anu tukokke kuwi kasur, kasur kale. Padahal ya, tempat tidur ben nggih. Heeh. Porsine sing elek-elek dibuang wae. Nggih, sampeyan. Kok ketika tak kerasi kok. Anggere niku wonten kursine. Ngersake kursi napa mboten? Napa? Pengen kursi mboten? Pengen. Oh, jagongan. Hah? Nggih, pengen. Jagongan terus. Oke, jagongan. Anu wae kursi apa ke sing sudut terus Bang. Terus Bang. Terus Bang. Nanti tunggal mawon Pak terus Bang. Heeh ta? Nah, jajaran, nah. Tidak mundur sih deh, Mas, kono. Ya, bayi wis seneng kok piye kata. Ya, nah, ngoten lho jejer kita. Nggih, Mbah, nggih. Niki garwane? Nggih. Oh, nek bubuk sareng nggih? Nggih. Bukan sak ya, Mbah. Ya, Mbah. Lah nggih bareng. Nggih. Bareng nggih? Nggih. Purun.
Budak budak. Ini sakit kok, Jek. Piye, Mbak? Kalau sakit ini ki mbeli pasir botol sama dia. Oh, ngaten. Oh. Katara pun sepuh, Mbak. Ini sakit toh. Nek wae sampeyan nuduh iki papa penuh niku. Oh, mboten ngeten. Nek mireng nggih? Nek kula ngeten iki mireng. Enten suarane. Priki? Suara. Nembe mriki kok. Nggih. Mireng napa mboten mireng? Krungu kok, Mbak. Mireng. Mireng nggih. Oh, semana boten. Oh, ning mireng. Nggih. Mengke mbae nek bubuk sareng nggih, kalih mbae wedok nggih. Guyu ta. Kaya manten anyar. Gitu, Mbak. Oke. Oke, ini oke kok piye. Nek apa Sinten? Mbreko Kira ekonomi. Rien. Rien pun tanggung besar beli kok. Tanpa bensin. Bagian apa? Non. Sasianane nyobol. Nyobol tanpa bensin. Sekolah nyobol sampean. Eh. Dapat nyobol niko. Geng. Apa tu angsal langsung? Oh bangsul. Sedinten angsal pinten? Angsal. Setuju tak Pak? Nggih Mbah. Nek jenengan purun? Filme. Film sarang purun. Sarang niku kula mung nonton film. Film tok-tok ra. Nggih. Napa dimencak? Lah kenapa jeng mencak? Mboten nek jenengan purun. Jenengan purun. Kula nggih selamat singgulin. Kula purun atas niku. Purun atas riyen. Nek jenengan dahare senenge napa, Mbah? Senenge sabung ayam. Oh, ayam. Sabung ayam senenge kula. Sabung ayam. Dimasak napa? Sing masak niki lho. Nggih. Oh, nggih. Digoreng napa di opor. Nggih, sing masing-masing kok digoreng opo sing. Nggih, pokoke sabung nggih. Jenengan nggih saged masak, Mbah? Hebat. Sama rasa masakan ini ki. Nggih. Masakane ki mun sonten. Oh. Sonten pun. Ngurus iki yang nonton apa tare. Utul wonten bahasa basa napa nek. Ngejamar. Sakokane sampean. Ya wes, gua ditumbaske. Ya, kula nyuwun pamit riyen nggih. Nggih, kula ngapunten nggih. Nggih, mulih apik kok mae nggih. Oh. Ngapunten kan kula nggih. Sehat-sehat nggih, Mbah. Salim. Salim. Pendang nggih, nyuwun pamit nggih, Mbah nggih. Sehat-sehat ya, Mbah. Alhamdulillah nggih, wonten manunggu. Kula mesti syukur mangga dawuh sing sakniki, alhamdulillah. Mesti syukur kula Pak temenan.